Tatin meneh. Iya. Diar. Apa sah? Ora? Meneh piye Oh, kowe? kuwi mau muni genderange lho, nek Pak Seno kan cesne aku diar ngono. Ra, kowe nek aku modar ngono ta? Ora, kupingmu lah sing salah. Paham, aku maksud dengan Ora, kamu. ora. Kuwi perasaanmu Ben tok. ora sinden padu nengke wae. Perasaanmu tok. Ya ora apa-apa, modar-modarke aku ora apa-apa sah. Kapokmu. Tenan dudu modar. Apa? Modar ngono lho. Ben biasane kan Maksude Elisa ki kowe Apa? nyuwara dhuwur ki der. Nah, iya. Tuh. Tenan. Oh, tuh. Mamiat mayun. Eman. Soarane gending pelambiangan Nyerah. Nyeram yai. Noswan toro. Ya. Banyu. Pianyu. Kok kowe terus ah? Oh, Mbak Tatin. Aja gelem diplekoto kowe. Loh, kan lagi sebaris. Alah, sak baris kok. Aku mau loro lho. Ah, kowe malak kowe. Piye ta? Sebaris, Mbak. Baris wae. Banyu wangine Tatin. Pianyu wangi Kolon kok. Ah, nek swara pendhitne apik Tatin meneh. Iya. Diar. apa sah? Ora? Meneh piye Oh, kowe? kuwi mau muni genderange lho, nek Pak Seno kan cesne aku diar ngono. Ra, kowe nek aku modar ngono ta? Ora, kupingmu lah sing salah. Paham, aku maksud dengan Ora, kamu. ora. Nengke wae. Kuwi perasaanmu Ben tok. ora sinden padu nengke wae. Perasaanmu tok. Ya ora apa-apa, modar-modarke aku ora apa-apa sah. Kapokmu. Tenan dudu modar. Apa? Modar ngono lho. Ben biasane kan Maksude Elisa ki kowe Apa? nyuwara dhuwur ki der. Nah, iya. Tuh. Tenan. Oh, tuh. Wetan segara. Lah. Yo. Aku meneh. Lho. Lajare sebaris-sebaris. Oh iya, Elisa, saya ndak Ora, penonton Mbak Tatin meleh nggih. Oh. Manut karo penontonne. Orang bayar. Loh, jangan ini penonton ki iso marake sesuk ditanggap meneh. Ah. Ngono. Ya kan, masa aku wis dadi aku meneh? Loh, iki kan mergane dos kesengsen. Ah, kamu banyak Kesengsen. ngomong sah. Mencintaimu. Mencintaimu. Kula meleh? Heeh. Jelas. Oke, iya ora apa-apa. Iya, aku ya kuat ya. Kuat ya, Pak ya. Boloku Tatin ki ampuh. Ngopo ampuh ngopo? Ora wis gek nyuwara kok mang. Bahas kowe. Lar lan kidul alas angker. Ayo aku meneh Tin yo. Syahdu tenan. Kang kaliwiat Asa marai. wis seneng dhewe. Ya.
kang kaliwat lewiat oh le iso dawa ki lho le wajan belambiangan elang mbok meneng balam biangan ya aja japrut Ya, aja japrut, Pak. Sing bahagia kae lho tuamu masa depanmu lho kaya lah. tua gundulmu kuwi calon iki ora iso rukun kok ya wis ben lah mbok ya aja aja takon tanah tanah India ku meliaring taman sari nuswan sik mbunang kok dadak njaluk kethuk Banyuwangi arep didure ndase kok golek tambahan ayo. Golek tahu. tambano tambahan penyakit kok yo mangga awas
Sampun. Matur nuwun Mbak Tati, Mbak Elisa, yo men kundur ning papane. Heeh.